Mangga Mbak Tatin atur mandhap Mbak Tatin sinden berbobot bobotipun langkung saking 8 Poi mau bobotipun piye langkung saking 8 wis tau nimbangke aku ya urung ning ya mbok menawa kok ya pati urip ki ora mergo lemu karo kuru ning mergo sapa mergone Gusti Allah aku rak menungso lha nggih aku sing tak omongke baterai kon maksudnya kowe kon nungkak saiki ya wani ye aturah aku ya duwe tungkak lho nungkak kowe pira uwen matur sembah nuwun ya nak iya wis rasa gagas sing murna-murna apa iki ya ora awake dhewe tok ning hasil kerja keras kanca-kanca pesinden kanca-kanca wiyaga kabeh ya luar biasa ya mak sesuk iso mencapai 100 juta subscribe kuwi wis rasah do nabuh
mengkari ngenteni duit saka YouTube bayaran gratis lah iki lho kerja kerasmu nang kene iki perlu di nganu malah kane aku duwe ide yo saiki di streaming karena aku duwe ide nek yo wong aku ki anak dalang iya sak bapakku ora ana kuwi nuwun sewu kabeh do kebingungan arep golek gawean apa nek ngene iki sesuk wis ana jagan oh iya ya mak iya sesuk mbuh 50 tahun meneh subscribe sing padha nonton wayanganku ki paling mencapai berapa lah kuwi terus mengucur engko dienggo anu kesejahteraan kanca-kanca itu sejahtera ya wis nek ngono Terus ngono lho. iya matur suwun iki disinggahke oh iki padahal no ya iki penting iki sesuk nek entuk 1 juta subscribe wis entuk emas iya Mas Eno iya Mas Solikin ah iya Solikin ki ya termasuk melu anu apa jenenge sak kembang gembira loka kowe iya Elisa yo kabeh melu kabeh berjasa Berpartisipasi. kaya dong-dongo partisipasi ki apa Tanggoku party. oh berarti anu tanggamu sing semper kae party kok iya iya Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsam yen mutan lelampahan wuri iki mau channel Dalang Sena ning percaya PWKS Live dilongkas mesti ya entuk ya mergo wis mencapai 100.000 lebih subscribe juga iya memang iya kok bahasa Indonesia lali tresno tulus nadyan nengku buk as nano monggo Mbak Ika ya yen liwat aku kelingan kubur gawe
dengkeng-dengkeng. Jungket to. Ya. Nenene. Cedetan sajroning ati. Jatane luntur saya gawe wayang sing iso nyaingi Ika. Ya. Goyange Ika iki maut. Oh, iya. Wah, ra iso nek. Dek mak deg-degan ra iso kaya aku. Iya. Tung. Ngono. Ya ora iso beda kok. Ah ya kok iso apa wani apa ngono kuwi? Iya. Mesti ora wani. Tumplak apa? Ah iya. Jejere Mak. Ya, Mbak. Oh sih, jajare engko dienggo gong wae. Ya. Elisa to. Elisa iki ora di entukke kemper-kemperan kok ndak entek-entekke kancane wong suarane buantre ra jamak-jamak. Iya, ngono. Tahu lho wayangan kene sing jejere genduran bubar kok iso. Krungu suarane Elisa ki. Sing mau nampa amplop saka penggemar nyuwun lagu. Sapa? Tatin. Ayo, Tin. Monggo disepoti ora? Apa? Ayo manut aku kok apa? Monggo Mbak Tatin. Atur mandat. Mbak Tatin sinden berbobot. Bobotipun langkung saking 8 Poi mau. Bobotipun piye? Langkung saking 8 Wis tau nimbangke aku kok. Ya urung ning ya mbok menawa kok ya. Mbok ora sok ngarang. Ayo 40 ki ra tau padha karo 8 Iya. Mau entuk nawala layang apa? Niki nyuwun lagu. Lagu apa? Ali-ali. Nah, ana dite ta? Enten. Ah iya, topek dhewe mesti. Lah mau disukake jenengan moh. Ah wong muni ditip niki nggih Mbak Tatin. Nika menungsane wonten aku ya. Saking
Dukuh nang Sri. Mang paringke dhewe. Menika nek sing nampa kula mesti mlirik mripate. Lah ra tenan to. Soale dhek kebacut krungu swara Tatin ngono dadi tumrape Tatin dienggo dheke mula takon ngekeke langsung. Oh iya. Aku tahu kok nggawa dite kono sedina iki boyokku kumat. Mergane ngapa? Mbok ora ngapa-ngapa nek liyane iki tak gawa ya ora apa-apa lho. Iya paling pasang raja. Sajake kok ya. Dasare encok kok nyalahke aku. Ya ora, aku kok encok ki encok saka ngendi? Sehat walafiat kaya ngene kok encok ora. Nek kowe kuwi lemu kaya ngono kuwi ngati-ati. Gajih kuwi saya mendesak menutupi saluran darah jantung hati-hati. Mula kowe mau tak delokke anggere bar mangan mesti sesek to. Pati urip ki ora mergo lemu karo kuru. Ning mergo sapa? Mergone Gusti Allah. Aku ora menungso. Lah nggih. Aku sik tak omongke baterai. Baterai kok digajehi piye? Iso wae. Aku wis tak weruh urung baterai HP mlembung kae. Nggih. Ah kae mergo kokean gajih. Ae rak terus modar HP-ne. Kuwi padha karo menungso angger gemlembung kek. Ya ora kudu mlembung kek ki. Ha iya. Senengane kok. Ya ben sehat, Tatin ya sehat, kabeh iki ditungake sehat. Lho aku ki ngene iki ya mung dienggo anu kok lahir tok nek batin ya tak dongake sehat. Iya, Dene tak dongake sehat ora gelem ya wis mangsa borong. Piye? Piye apane? Nek ndonga mbok sing apik. Ayo kowe iki ben sehat. Wis jajal aku tak ndelok lemu nglanggam ali-ali. Lah napa? Ayo wis tak deloke ali-ali iki ora sembarang wong iso nembang lho kuwi. Nggih, kula wau dadak ngapalke ra apal. Ngapalke nampa dit sak penake ra. Sing jeneng tukang becak kae iki entuk dit yo genjot nganti gembrobyos e. Saiki yo menggari nguntir no. Apa? Becak motor? Nguntir piye? Nguntir gas lho. Mau nguntir apa? Ayo sak rak betor. Ayo jenengan ngandake apa becak to? Becak karo betor iki beda. Betor. Betor becak bermotor. Nek becak iki ling garap saka tungkak, mula jenenge becak. Ling garap? Ling genjot nganggo tungkak. Nek betor kuwi nganggo motor, beda. Ora watoni somong kowe iki ora. Lah iki ngandake pedhot. Dene iki Suwardi Center iki wonge pinter-pinter ming. Lah ngandake becak ora mau ora dipraktekke nganggo tungkak. Sapa? Lah ngandake wau lho. Kon maksudnya kowe kon nungkak saiki kok. Wani ye. Aturah. Aku ya duwe tungkak lho. Nungkak kowe wae pira wen. iya. Yo. Nggih. Jenang kula. Ya, angel lho iki arep mung jenang kula iki angel. Ya engko nek kleru ya di ngapura. Ngapa wong wis pentas kok kleru? Nek latihan kuwi kleru wangun. Ya ora pentas kok apa-apa. kleru. Wong ki kanggonan salah, lali, apes lan apa? Piye? Dijawab no. Apa? Salah, lali, apes lan Wong kowe ngarani kleru. lah apa? Wong ora tau gatheke menungso kanggonan ino, Ino lali, salah, apes Ya lan. ming kurang ino kok le. Yo tetep ora entuk kok. Arep ino iki dibutuhke. Ino iki apa sih? Ino iki napa? Ora ngerti. Nek ini aku tahu. Mana? Mana? Ini. Somone ini. Nggih niki saking Pak Dukuh nang Sri mbuh sapa jenenge Paijo mbuh sapa? Ya kurang ajar to kowe. Pak Dukuh nang Sinten? Sri. Pak Jamal. Hah? Ambuh Pak ra krungu. Jawadi. Oh. Iya, heeh kuwi. Ayo wong kupinge soak ngono kuwi. Lah, Wong Jawadi kok dadi Jamal. Pak Jawadi, non Pak Jamal. Kaya wong budhek omong-omongan rubuh budhek kae lho, no. ya kan meh padha meh. Kowe nek ngerti omong Tatin iki dientukke wong budhek ngono lucu mesti. Saka nyinden ngendi Tin? Ora udan kok payungan.
Blonjo apa Tin? Nganggo ya. Apa iki? Aku wong budek musuh wong budek ki ngono kuwi. Ayo. Jenengku. Wis. Jenengku kali aja lali Neno. ali Mesti lucu lho nek aku ya sesuk arep tak praktekke kok. Iya. Golek apa? Golek wong budek loro arep tak gawa ning omah. Iya nek Pas prei kae. Mangan urung kae. Nganggo ya. Aku ki takon regane. Weh, iki wis manak loro. Wah. Mesti lucu tenan. Dosa kowe nang ngono kuwi. Ya ora wong tak kon omong-omong tak kei dhuwit kok. oh niki sule kula aja dianggep Aja dianggep. apa sih? Ayo ora apa-apa. Sinden nek sinden milenial ya ngono. Soale nek tak jak omongi malah lima semaur gimana? Loh, pentas Jawa kok gimana? Gimana ya? Apa sih? yo men ketok kemayu. Kemayu ki nek lencir kuning cilik. Lah iki kurang kuning apa Kuwi piye? kemampleng nek semono. Wis nganggo klambi kuning kok ya mesa kurang kuning. Sepele Ngopo ya, Mak? Kenapa ya? Aku main bayangke nek wong budek. Sing siji diseneni, kandhane ngaya. Sing siji mah. Wis tak pangan kabeh. Mesti apik mesti. Nek ra entuk Golek wiyaga loro dikampleng nganti budek. Aja. Ya. Among ati tansah nggon deli Wis saka ngendi e? Jos pokoke. kok budek tenan kapok Pantil modar. Wong aku ki mbayangke dhewe-dhewe kok gawiteno nyambut gawe nek ora mbayangke sing aneh-aneh ngono kuwi kesel ya awake wong wis pirang-pirang sasi. iya. yen dadi lara gelo sedirinten dalu Niar tak apalke ngono. Iya, diapalke. Tak apalke arep tak nggo ratu kembar. Oh iya. napa? Wong budek loro kuwi mau. Wah, rungono widalang rungono sing nglakokke jejer ratu kembarno. Yai Prabu padha kaniraja sak pratamu. Weh, adalah sinten ingkang wantun kaliyan panjenengan? Wis, kuwi sing mumet ora mung dalange, penonton mumet kabeh. Tenang. Kok nek budek tenan kapok lho. Ya ora kok ya. Tak tekani Pak Seno ampun dahar. Lah aku mau wis metu ngono. Nek ono tenan piye? Emah. Oh. Ya sakarepku cangkem elek.
lho. Kok muni metu? Lah sok metu ra. Metu kok omah maksude. Lah ya metu iki warna-warna lho. Ah iya. Metu kok omah ya iso. Mae metu apa? Ketakan kewala Nenone ngati-hati. Hah? Ngati-hati apa ngati-hati? nganti-anti kok ngati-ati. Iya aku wis madang. Oh ayo wis. Kowe mau aku muni nganti-anti kowe muni piye? Aku wis madang. Ya engko bareng ya. Iki ya wis ora gath. Baleni ya. Heeh. Nganti anti besok apa bakal bali yen bali bejo kula Ngene lucu. Iya. Kula nuwun sami-sami. Kula nuwun kok wis sami-sami. Ya mangga. Ngagem ali. Ayo iki nadane nek njukuk ora pas, hati-hati lho, Din. Ngagem ali aliku pamriye aja lali marang aku. Neno ya. Kok neno tawa permen bi? Tawa permen? Nano. Kowe doyan ora? Apa? Kowe doyan permen ora? Doyan. Ayo engko aku sing tuku kowe sing ngemut ya. Delok permene sih. Sugus. Hah? Sugus. Ora doyan aku sugus. Aku weruh dagelan iki pertama lek guyu kemeklen lho. Dagelane sapa? Mbah Waluh Suwargi. Sak suwene ndagel ora ana wong guyu mung kuwi ger siji kuwi tok. Ngrangkul pasangane. Yuk tak tukoke permen aku sing tuku kowe sing ngemut. Iya. Ya mangga. Ngagem yuk. Ngagem aliku pamriye aja marang aku nadyan kula mboten melu lamun ambane
Ming padha karo ndelok patung KB. Lah apa? Blas ora joget ming. Nek tuntungan kendangnya le joget piye? Lho ya penak kok. Ora sam jundul-jundul. Ngagemon tak dendak karo mendak sithik. Mbok kene ndene joget. Bayar piro aku nang joget? Rawani. Apa gah? Ya kita wangun le joget. Ya wangun ayo bojoku penari. Kok bojone lah jenengan penari itu? Penari. Cakil lah. Penari utang. Saru lho dalange jijiki. Napa? Jijiki. Penari utang kok. Oh, iki. Lah ya kan? Ayo, krungumu apa? Penari utang ya? Oh, kayak mesti pikirane werna-werna. Lah apa aku? Wes. Aku apa, Jal? Kuwi nek ora dilondre ndase. Jenengan muni apa? Penarik utang. Lah ya ta? Hai, lho. Lah emangnya aku ngopo? Aku muni jijiki. Lah jijiki ora? Ya ora nek wong utang iki debt collector kan narik utang. Lho, kono. Wah, pikirane. Lah jenengan ora muni kuwi ta? Ora wae ora. Tak kira muni kuwi. Wah, aku sing jenes pikiranmu. Biasane wong aku ora nganggo kok muni kuwi. Nganggo apa? Utang. Ya, ayo karo joget ora. Ya engko nek wis wayahe joget tak joget. Oh iya, engko dindangdutke. Ya. Dindangdutke balungane. Lho, piyaga cerdas kok goleki balungan daging. Heeh. Ayo pembalung-pembalung ki pikirane cerdas-cerdas sing golek balungan. Iya, isin. Ya. Pilihanku mripat biru pamrih mareh susnya kawarni yen takkan isi hatiku besuke Jemane dijogeti iki. Ilang kabeh. Tak
terus meneh iki. Wah, mesakake sing yen nganti ilang ilang mripate jarene nemairu beda. Sing kedua kok ya yen nganti ilang mripate. Mripat loro kok ilang kabeh. Oh, kupinge budek. Lho, budek tenan to. Budek ndasmu kuwi kok. Oh, yen nganti digawa. Wi, kowe krungu apa? Ora krungu ngono sa. Ora krungu, rasa wedi. Heh? Rasa wedi. Kowe krungu apa? Kowe ngapa wedi? Kuwi mripate ya. Mripate ilang kabeh ya. Kok gede karo antuk, gede karo antuk. Rasa wedi meng dipencerengi tatine, engko tak lindungi. Sapa sing dalange modus. Modus dengkulmu kuwi ora. Apa-apa arep. Awang sapa-sapa tok liriki kok. Yen nganti ilang mripate jarene nemairu beda, yen nganti dienggo wong siji. Lah ya aku wis ngono kuwi. Kowe mau mripat kabeh. Ora ya. Mesakake ora. Nembang kok micake wong. Kon muter iki nek ora percaya diputer neh. Ayo ora iso. Ya iso. Diulang kembali bisa. Wah, wis cilaka iki ora apa-apa. Pak Dukun nang Sri Getun iki. Lah piye balekke kowe? Ayo balekno nak karepmu kok. Lah ndi wonge sing endi? Wis angel goleki. Iya. Yo. Yo nanti. Ya wis. Wis ora omongan aku ndak. Mah lara atiku. Ayo yo iki yo nanti. Tekoki ngono kok nesu. Diteruske lagune. Nah, nek ngono iki rak yo jelas. Ini rak ora kembar. Pilihanku mripat biru sarene treksulen Yo penak iki. Iya. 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 Terus. akan isi hatiku kok pas to suwe? Ayo pas kok yo. Biasane sok ana buntute lho. Piye? Biasane sok ana buntute. Ana ning cendhek. Amin buntut gong tok. Ndeng jeng gong ming ngono tok. Nek iki mau pas sih. Pas. Ayo Pas ben. tek pas gong. Kowe iki wis kok ngomong. Pas yo protes, ora pas yo protes. Ya wis, sudah ya? Ya, nanti lagi. Nggak mau saya. Wah, gayane basa nggak mau. Iya. Ya ngisin-isin ke aku nek neng Jakarta. Iya bahasa Indonesia terus. Iya. Medhu neng res area wis tekan Cikampek kok tuku wedang kok tumbas. Oh, bakule celingak-celinguk aku terus langsung ndelik ngono. Ndak darani rombong aku to isin aku. Ayo wis. Ayo gayane iki sok basa Jawa ne iya. Wae peno-peno kok nok. Iya. Wis pokoke sapa wis to sing ora mirang-mirangke. Sinden ora mirang-mirangke kabeh. Iya. Ika kuwi apa? Heeh. Bareng pesawate wis medhun. Ya medhun. Arep menyat. Ika pinggange ra diuculi. Kuwi fakta kuwi ya yu ya. Arep ngene iki kaya ditaleni. Sabuk. Oh iya, lali aku, Pak. Lali apa ya? Iya. Ayo dhewe-dhewe kok. Tak ono tenan wingi dek ning Bontang wingi ngono. Nganti suarane. Heeh. Sapa-sapa wis Prastiwi apa? Iya. Nginep nang hotel metu saka hotel dulu tekan apa yo. Aduh, panasnya ngentrang-ngentrang. Aduh, ciduknya tiba. Wis pokoke men-men. Iya. Heeh. Sing paling modern yo Elisa. Elisa yo mirang-mirangke. Oh.
Ngerti aku ditutke panitia akeh banget panitia wayangan Pupuk Kaltim ya. Mlebu arep tuku topi kok saka kaduan. Pak, ora cukup kuwi ndase gegeden. Aku ya muni ndasmu kuwi aku ya. Ayo ora iso basa krama. Wis mah ning ngarepe panitia dindas-ndaske aku. Ya wis ora apa-apa. Ayo Mbak Ayu sik. Ya, mengko gek Mbak Elisa. Ya yo ganti kowe mudhun yo. Nah iki ora kokean polah bocah. Iya. Wis modern. Iya. Sing desa bojone. Oh. Kenapa guys? Wah gayane uri guys, kenapa guys? Iya. Wayang ora nganggo guys-gaisan ngono kuwi, ndak gas-gasan tenan. Lah niku wayange nggih gaul lho. Endi? Iki lho. Nggih gaul. Ha iki sing tak contoh kowe. Hah? Kula Nggo kacamata iki lho, ayo sinden nggo kacamata iki ora jelas. ning beda no, Pak. Iki Ray-Ban. Senes Ray-Ban. kacamatane. Raine ben elek Ray-Ban. Heeh. Senes kacamatane lho, Pak. Apane? Napane nggih? Beda, Pak. Apane? Hah? Wis tak dunke kene ndak. Payah. Iya. Tak nggonku rasa Sapa sing arep wisuh? Sapa sing arep? Wisuh dengkulmu ya ora. Ayo, bajidor kahot kowe iki ora bukane jojor tatin marahi elek. kan nular. Oh iya. Napa, Pak? Bajidor kahot. Bajidor kahot. Suwe ramune aku seneng ya. Nanani ngono ae. Seneng aku garapane apik. Ora atu olehku nulis notasi. Ha iya. Dek kapan? Aku ora ngerti aku kena nulis notasi. Rono. Wong jenengan sare kok. Nggak ngerti ku rak dadi. Ha iya. Monggo. Nggih bawa mboten? Bawane bajing loncat. Iya. Oh. Lho kok dunsalke kacamata? Oh, kacamata larang ya. Kacamata ki nek larang nek dunsalke pecah. Ya ora. Ya. Ngeyel tuwa ngeyel. Wis tak klaim wis langsung tak putuskan tahun 2020 aku ganti sinden kabeh no. Iya. Mergo wis kurang ajar kabeh pisan. Iya. Tuwa ngeyel budek ayo wis. Paket lengkap. Ora ana ututane. Monggo. Gunung Galunggung. Iki basa Sunda ya, Mak. Mbok supaya penonton ngerti terjemahno. Moh. Oh. Mbok diterjemahke no, Pak. Moh. Lah ning napa? Ora dipercaya, Pak. Lho, kula percaya kok, Pak. Aku wis tokan takon kok ngono to, Pak? Lho, lah wong kowe ora ngerti basa Sunda. Kowe sapa? Kumaha damang di dia? Tuk Siun. Lho, Tuk Siun ki ngantuk nang stasiun. Cekili. Oh. Cekili, cekili nggih. Tuk Siun cekili. Gunung Semadang Ketujang. Lha tak aku. Kowe iki rumasane dienggo sapa iku iki diranting iki dienggo panjenengane ingsun grene. Sinden kok ngombe wedang woh ora. Marai reget awake. Nah sendoke. Kowe kok rumangsa dadi ketua terus apa-apa dijaluki. Ora iki jan nggo aku pesen kono. Oh ya yo. Talaga Sakawayanan
Naga Sangkawayana. Ana telaga dan sekitarnya. Oh. Terang kicik di tengah gua. Terang kicik di tengah gua. Ana telaga di sekitarnya, di situ ada gua. Oh iya. Terus ya terang kicik. Tunungna ulah pundung tulis sungkurulan sungkan tadi teyang tarim kuwi ora moro-moro to. Dituram tarim kok ora moro. tarima ragawayana ngancik ngancik di negara Sunda. Ya, mangga diaturke.
Cidor Kahut cara Pasundan. Ayo Elisa. Ya. Kudune awake cilik. Makasih ya. Masuk tepuk tangan semuanya ya. Apa-apa kae, makasih. Lo diapresiasi wong keplok iki diapresiasi yo. Wong keplok kok pekok. Keplok wah kupinge pancen tak kira ya sing bodhek iki mung batatin beldang ya bodhek yo. Keplok. Yo keplok. Ah, keplok ora. Keplok. Iki malah saya mumet sirahe ngrasake mangane iki. Iya. Mumet rasa mangkat. Ora kurang ajar ta. Nek aku ora mangkat terus sing mayang sapa? Wah iya, ra ono ya. Lah ya ora. Nah, aku piye? Motor. Iya. Ora iki ana pamundutan Pak, ora bisa lho Pak. Napa? Jarene saka Pak, jare Pak Tres yo. Pak Tres pundong nggih. Mengke ndak jarene wis tekan kono ayo ning endi? Oh napa? Wah ki apa? Jarene kok ndak terdakwane Tusio ngono. Soale mau lewat Tusio iki gentone yo jire nek karo duit iki. Anjene. Ana apa diwacake ngono ne? Ki apa semlempit tok ya. Nah. Iya. Kembang rawe. Oh, kembang sing nyekar rawe. Mbak Elisa Orkarus. Oh iya. Insyaallah benjang Rebo Wage kula sowan. Oh, nek kersa kula betahaken mides. Benjang Rebo Wage libur, Pak Tris. Oh iya. Merga niki pun pinten-pinten bulan mboten leren niku ajeng nggih ngaso. Oh iya. Libur ana Rebo Wage. Nah, November. November ana. Ana sesuk. Nek duwite ana ora? Ana. Ayo kuwi dikon nembang sapa mau? Endi kok duwite sapa? Sing kon nembang Elisa kon nembang. Duit apa ya Mas? Lah ning amplope. Oh sing tak kira ki duit sok Rebo Wage iku lho. Oh. Ya kuwi sing ning amplop urusane ro nembang saiki kok. Ora kok kelingan utekmu iki lho. Hah? Oh, iki multifungsi ya. Iso di nganu ngono lho. Dadi ora fokus siji dibuka ngono ku, Kang. Nya. Nah, ngono lho. Oh, karo jenenge angger perkara duit tatin mlorot. Wah ya iki kok ning mburi langsung dipindak sikilku ngene aku dijiwet ndi jatahku ngono kuwi. Engko tetep entuk wong iki. Tetep entuk iki ne. Oh ya ora apa-apa karang ya nganu kok ya. Gentone sinden ya kuwi kok. Pajeke akeh melompok makane ya lemune ra karo-karuan. Pajeke akeh melumpuk. Saiki mulai konangan saiki yo. Dadi kegelisahan sinden ki ora mergo saka aku no. Oh, ning saka Tatin. Heeh. Soale anggere dientuk dhuwit ngono widak sikile. Oh. Nek jejer kan dijiwit. Kuwi aku 50 lho. Iya. Njaluk selamat mau njaluk piye? Ya ngono kuwi wong iki. Oh, berarti kowe nek jejer ngono tok di. Oh, nek aku sing penting aman, Pak. Sing penting aman ra apa-apa. Ya wis dipepeken, Pak. Engko nek kowe suwi-suwi lemu terus nang jeblok awakmu. Konangan kowe Tin, ya ora sang ngongso-ngongso banget to Tin. Iya. Ya, kembang rawe. Kembang rawe niki dibawani napa langsungan? Ya dibawani, suarane men ketok. Ya. Wola entuk tiwul ayu barang. Apa, Pak? Ana presiden entuk tiwul. Iya. Oh, tiwul iya, entuk tiwul siji-siji, terus entuk sego kucing. Kowe sego macan ye. Yo macan kok tak ndasmu iku ye. Iya. Aku suwe-suwe dirubut wong akeh banget ya. Ya ora apa-apa ya. Ya esuk ngejak nganu wae. Sesuk sing kon nembang si Tiwi, terus Orisa, Ika, ya sing ora tau do. Cah manis-manis. Iki ne saka Pak Leo. Pak Leo sapa? Iki ne sing iki angkringan, Tiwul dan kawan-kawan Pak Leo. Leo ngerti ra Leo i macan. Duduk singo. Oh. Singo, di Pak Singo ngenai sego kucing. Anakane singo. Anakane singo gak sego kucing. Modine sego sing rada gedhe ngono dadi sego singo. Yo dibawani. Nggih. Memanismu hanggu
agawe rucite gale ibarat upama ya ya tunggal dene iki saya suwe saya lali syukur kowe iki pokoke tak sepatani anggere sing seneng unek-unekke dalange kuwi mesti tembang-tembang do lali oh iya ngono ya Pak aduh sesuk tak tobat aku ya Pak aja nganti kaya ngono meneh ya aja bahaya tak utekku suwi-suwi ya momet engko nek ra apal-apal ya. Ha iya kuwi wis rono nyambut gawe kok. Oh iya, duwite mau caluk nek apa piye? Moh. Benda aku lalen. Di 100 marai lali mbok luwung rasa. Kekno tatin kemen tambah lalen. Oh, tetep ra apa-apa, kene ra apa-apa kene. Ndek mending laline yo. Cah nekat kok. Upama munduta rokmi tertentu tak Nino ibarat wong numpak prau lumampah tanpa ing madyane jala nidi temah gonjing anggen jok ning pagu ya mangga kembang rawe ya
suwe saya suwe saben jejernya tanganmu banjur banjur ngomong mas aku tresno Benjang malih nggih. Matur nuwun. Aku mung selalu mengucap Gusti nyuwun pangapura. Iya, kok dadi aku nemu bocah kok kaya ngono ya. Ya ora apa-apa disabar-sabarke. Ya, yo diteruske Ndik dhisik lakone. Nah iya. Nganti sasar susur. Heeh. Mengko gara-gara iso disambung meneh ya ayo tak dereke mak tansah marpamoring sukma sinukmaya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlin saking liyep layaping aluyup
pindha pesating sumana sumusuping rasa jati datan kawusa ing manjing teleng gupit sanggar saru nenonggan tuku sampurnane semanten pandhita ing Cemara Sewu ya Grojogan Sewu Sang Begawan Curiganada kadhiraken satra ing Banjarjungur Raden Arya Werkudara ngawi sangganing para putra wayah pating bleber pating Jogja Tritra mbutakan ing galatan